Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak. Ning iki Iki aku ning Mataram, harus apa? golek motor kanggo pasang opo kabeh di pasar. Kanggo apa? Golek motor mesin iki pasangi Oh, loro opo kabeh. oh. Golek motor. Motor mesin dipasangi ora motor motor. Oh. Apa endian? Ning Mataram. Ning Mataram karo sapa? Iki ya. Oh. Kudune aku ora gelem siaran, Ora kredit ya? ora gelem. Dan apa? Ora ngerti ya. Kesel paling. Biasa. Hari-hari kan kesel. Oh. Yang penting kan ayah ngeseng. Iya. Ngesengnya piye mau ya? Hah? Ngejake piye mau kok wegah? Ya tak kawan arep melu ora ajar Mataram boleh pasane ora boleh Biasa. aku kamu Oh. oh motor yang tadi Ya sayang. ya apa itu aku Mama isi nyapu. Resik. Aku garsingan mau toh, bar jogging. iya Iya. Kan dengaran men biasanya melu kok dijak wegah. wah iki sawenge komyak kowe Terus ya karo ngoke tok ra nguyake piye? Nyangkut. awake wis kesel kabeh kok sambate kok Tapi nguyak. yo biasa wis doyan tapi kan Yang ayah mau tuh isi kesel bu, gue nek ibu wis nak kesel gitu, ben ora nesu. iya aku mikire yo mau paling kesel Saya nek ngoyak ki ngomong bae ibu kan berreman kesel sesuk-sesuk ngono. Mulane kan dicek wegah. Hah? ora ngoyak kuwi masalah kira rampung-rampung Oh. Kira ngoyak aja kan. ora saben hari ini yo masalah gawean rampung kalau ngomong lagi pikir yo stres lah Iya. yo ini tahun dari tenang kandang kalau harus kekuatan kadang kampung orang iso oleh kaya aku bisa jadi sana ngono lah sampai sehat-sehat Amin. sering bersyukur ya Iya. baru sering bersyukur ya aku kasih Iya. toko ini sih Iya sayang. Assalamualaikum Waalaikumsalam. saya mama Nah,